Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Panggul, ingkang kinurmatan Bapak atau Ibu SMA Negeri Setunggal Panggul. Ingkang kula tresnani kanca-kanca SMA Negeri Setunggal Panggul, saderengipun kula ngaturaken sesorah kagem mengeti dinten Kartini. Sumangga kita sesarengan muji syukur ing pangarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Allah Subhanahu wa Ta'ala awit sih nugroho ingkang kaparingaken dumateng kita sedaya saengga ing papan menika kita sedaya saged sesarengan rawuh kanthi raharja boten kirang satunggal menapa. Kula ugi ngaturaken agenging panuwun dumateng panjenengan ingkang sampun nglonggaraken wekdal kersa rawuh undangan. Ingkang sampun lumantar dumateng panjenengan sedaya sampun kula lan panjenengan sedaya mangertosi Raden Ajeng Kartini miyos nalika tanggal 21 April ing Jepara taun 1879. Pramila saben tanggal 21 April kula lan panjenengan sedaya pangeti dinten miyosipun Raden Ajeng Kartini lan perjuanganipun ingkang sampun ngangkat derajatipun lare setri. Ngantos saged sami kaliyan derajatipun lare jaler. Para putri Indonesia tansah wonten ing pingitan ing jaman rumiyin saengga boten dipun kaparingaken sekolah, boten keparing gadah pedalaman sami kaliyan kakung. Kula lan panjenengan sedaya saged mirsani samenika para putri sampun sami derajatipun kaliyan kakung lan saged nerusake pendidikan. Sampun kathah putri ingkang gadah amanah ing jabatan penting contonipun dados pemimpin. Menawi para kakung saged sinau ing pawitan luhur, putri kedah dipun paringaken supados boten namung ing pawon. Pamung menika ingkang saged kula aturaken, boten kesupen kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sami nyengkuyung pingitan dinten Kartini. Menawi anggen kula matur wonten kelepatan saha solah bawa ingkang kirang pranani penggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.